Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab salam tak dongakne panjang umure, akeh rezekine, sehat awake, lunas utange akeh ketara banter. Dene sing gak jawab salam tak dongakne muga-muga akeh anake. Alhamdulillah jamaah oh jamaah alhamdulillah. Maaf ya sholawat NKRI sholawat taubat masuk. Alhamdulillah. Pripun kabare, sehat nggih? Seger waras? Penak awake? Yudo ganteng apa elek? Se gak penak iki suarane jamaah akeh gak penak. Cak Yudo ganteng apa elek? Daerah kene nek karo aku tanah men sak sentimen, tapi nek kene lo mesti ngiwangi. Cak Yudo ganteng apa elek? Elek-elek ngene Mbah Edok ki nyawang lambiku ya kelametan. Ngincipi wae piye? Hang. Modelmu lho. Alhamdulillah walaupun hujan, walaupun deres, walaupun jemek tapi tetap semangat nggih. Udan niku barokah. Napa melih manten anyar, udan-udan ngene iki jan sahdu. Nekani mafia sholawat, ngrungokne sholawatan, ngrungokne pengajian, gandeng bojone, gandeng pacare, sahdu. Sing duwe bojo, sing duwe pacar, tapi nek sing jomblo kasihan deh lo. Kayak mesti bapak karo ibu, kayak mesti bojone, kayak iya karo anake mesti bojone. Kayak sing enam kayak pacare kayak mesti. Iki jomblo iki cara padha lanange iki. Jomblo iki nek delok bathuk-bathukane ngelengo mesti jelas iki. Urung duwe pacar mesti. Mak, cinta itu anugerah, maka berbahagialah karena orang akan sengsara bila tidak mengenal cinta. Sing duwe pacar, duwe cewek mesti SMS-an utawa WA-an. Aku tahu WA pacarku malah dibales WC. Mesti sing duwe pacar mesti WA-an karo pacare. Yang cemungut ya. Pacare sitoke bales mukuci bebek. Terus nek iki piye WA pacare gak dibales-bales, suwi gak dibales-bales, terus dhek WA marah topean. Nek kula gak tahu WA-an ngene iki mesti tak singkat-singkat tok bojoku, nek aku ning panggung ngene iki WA-ne mesti disingkat. PSS DMN posisi di mana? Tak jawab PNRG Ponorogo. LG AP lagi apa? Tak jawab SLWTN Sholawatan. Terakhir wonge WA JLK DIT jaluk duite. Langsung tak bales M
MTM matamu. Udan semangat nih. Sholawatan ben entuk syafaat pitulungan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Udan niku nek kula boten wedi selama hujan masih air. Selama hujan masih air, pokoknya aku wis tenang ae. Kula wedine mung sitok karo bledek. Mergane trauma kula nek karo bledek. Zaman biyen mbok kula ngandung kula apa ki sangang sasi 10 desa niku. Wong salah saiki cerewet ae. Zaman mbok kula ngandung kula sangang sasi 10 dina kula arek lairan bidan uga eneke dukun bayi. Kula karo mbok kula numpak becak ning dalan udan duweres jelalah enek bledek tiyer akhirnya kula metu metu separuh sirahku tok karo tingu lah kok bledek muni meh tiyer akhirnya aku balik nah lup enek bledek ping 100 ya aku mlebu metu mbokku jahitan enek 70 Bu. Hebat cowok ya ganteng loh saya ngarep hebat. Cewek ya cantik ibu ya wayu kemayu wong Ponorogo tibaan jilbabe anyar lecate ra diklentek lho gayane. Lungguh ngarep dhewe gawe kacamata. Mas-masane dinggo kabeh bolak-balik krempyong. Pamer karo sebelahe ngono. Wis jan. Berbahagialah sing gawa pasangan. Wih, apa meneh pasangan sing lemu-lemu. Wih. Dia lemu iki. Lemu niku bersyukur nggih Bu nggih. Diparingi awak lemu bersyukur. Duwe bojo awake lemu niku nikmat. Neng ngisor iso dadi kasur. Neng dhuwur iso dadi kemul. Neng iringan iso dadi guling. Keloni setengah jam neng sikil iso kram. Masuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa dolanan tak bolacok tangane lho. Wis sing lemu tapi sing wedok awake kuru, ya aja sedih, nggih Bu nggih. Sing awake kuru ndi? Iki lho awake kuru iki ngesakne, ya ampun. Kayak awake ya kuru. Tapi berbahagialah wong wedok sing awake kuru. Umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Soale nyawane anggere arep dijabut nyawantol ning iga-iga. Seweneng nyawang aku wis seweneng. Modele nek kaya ditukokno dolanan ngono ya apik ya saya apik. Apal kula niki mesti ibuke niki ikhlas wonge. Ikhlas Bu sampean nggih. Ikhlas nganti jam pinten dugi mriki kalau aku jam pinten? Jam pinten? Jam 4. Ya Allah, melok masang terot to sampean. Ibu iki mesti kalem iki mesti. Ki beda karena ibu iki mangane akeh iki maksud cilik. Maksud cilik mangane akeh. Iki mesti. Lah lan iki lho ketoke cerewet iki ketoke. Tukang rasan-rasan iki delon. Mesti tukang rasan-rasan. Lah iya ngono kok. Iku wong apian lho dikek jajan kok domoh ya. Oh tuku to tak kira ngekeki. Tak dongakno laris, Pak. Laris. Donga kuwi mandi, Pak. Tenange pokoke. Bakul apa tawi ndok puyuh ha? Kapok aku.
tahu aku dodolan dokasin tak dol nek 2 tahun gak payu akhirnya netes. Pengen we mestine wong sak indok pengen we. Apa nek wong wedok-wedok angger rondok games lah. Seneng angger rondok mesti seneng games mesti sampean. Gelem ndokku, gelem bundokku gelem modelmu. Alhamdulillah seneng kula teng Ponorogo. Wah hebat pemuda ning ganteng ceweke ya ayu-ayu ngarepi minyake jan Casablanca Rexona bareng Mbah Edok wi Remason. Cocok masuk Mbak. Jan masuk Remason tetap semangat Mbah nggih. Hebat. Nyanyi Pak Bu nggih, nyanyi nggih. Solawatan karo nyanyi ya. Oke, siap. Tolong dari teman-teman. Niki saking grup pundi niki? Oh, semut ireng. Apik seragamnya kaya yatim piatu. Oke. Selamat datang yang baru saja datang. Mungkin silahkan agak masuk ke sini, ya, agak ke sini. Karena nanti bertaburan artis dan bintang-bintang yang akan menghibur panjenengan sedaya. Oke. Nyanyi apa ya enak ya? Ayo. Oke, iya. Karena ini temanya adalah doa untuk ibu, makanya sebagai anak awakmu harus berbakti dengan ibu, nggih? Ribuan kilau jalan yang kau tempuh, lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Seperti udara rikomu berdemene, wong welas isun. mesti ngerusui yang grene wong nyanyi. Iki lagu ibu. Ribuan kilau jalan yang kau tempuh, lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Seperti udara rikomu berdemene, wong welas ngalabihi dianggo rikomu mong welas ngalabihi cah nom-nom apal bareng bae kok gak apal ngene tok. Ki kasih semut taput. Nah, ki anu wae ganti apa iku? Suka teki sing apal. Arek anu ya enak lho sing lagu kae, lagu sing apa iku sing ana tangis kelayung-layung, tangise rondo atine bingung, nangis saben bengi turu ijen ra ono sing ngancani, ditumpaki arang-arang sing numpaki untune gowang iki kaya iki. Ya sikat tadi. Siap.
dibantu ya Mbak, tolong dibantu ya. Nanti saya tak pegang gitar, sampean pegang setrum ya. Tak cilik Renal ya, melak joget. Kamu iya kamu iya kamu itu gimana sih kok tola-tolo? Iya kamu sini dulu dipakai itu ikut joget nanti di sini, dipakai itunya, dipakai. Ya ampun, sirahe kayak cok bakal. Agak kesini dong, agak kesini. Namanya siapa? Hah? Siapa? Gozi. Rumahnya mana? Ponorogo. Sekolah kelas piro? 4. Kelas 4. Hebat. Bapaknya jenenge siapa? Pak Agus. Gus anak ngucul lho. Pak Agus. Kelas 4 ya? Belajar nari supi wis pirang tahun? Maksudnya lah belajar tari supi ini sudah berapa tahun? Wis tak jaglut tak wis. Kelas 4 ya sekarang ya. Wis sunat. Sampeyan nek sunat pengen kaya gawe sapa? Kaya gawe sapa? Gek kowe. Ra mungkin iso kaya nggenku, nggon kowe sunate ning Jepara diukir ae. Mangsamu nanti ya nari sufi ya bareng sama saya ya. Oke. Kamu di sini. Sini. Ya sini. Ono lho taruno. Nah, ini tangannya daplang. Katoan bocah. Aku tak sengalah trimo mundur timbang loro hati. Ora bakal bali paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule sumpahmu bisa terus langsung di ya ngebit nih. Burung ber mas burung ber. Sing akan mulih coba tapuk ini nera. Burung ber kok iso. Ya. Aku tak sengalah trimo mundur timbang loro ati. Aku ya
Oke, wis mas, wis mas. Lah. Masak ngene tok 20.000 ngejer. Tahu aku belajar ngono ya nek rong dina mumet e. Nggo mlaku malah gulung koming. Tapi alhamdulillah niki sedaya anak didik kula niki. Anak didik niki nggih sing megang keyboard niku pun haji niku. Sing megang keyboard niku Haji Imron. Yang sebelah sana yang terbang pecinya putih itu Haji Mahfud. Lafalnya harus jelas Mahfud. Kol-kolai kudu jelas. Lagi sing gawe blangkon sing mudeng-mudengan iki Haji Samsul. Iki lho. Ngeser babi. Modelmu ngono kok iso. Yang satunya itu yang belakang nggak bawa peci, pakaiannya hitam itu hajingan. Jadi yang jenenge mingan disingkat hajingan. Jadi biar jelas. Oke, tetap masih bersama dengan Semut Ireng, vokalisnya cewek saya perkenalkan. Yang ini ketiga-tiganya adalah pacar saya. Yang satu mohon maaf badannya agak seger, ya segerdu maksudnya. Yang kimplah-kimplah kayak duduh gule. Jadi wong lanang-lanang nyawang terus. Cantik. Namanya Mbak siapa? Tolong Mbak siapa namanya? Mbak siapa? Mbak Sila. Sila? Iya. Wow. Kamu silau men. Kamu Sila, saya Panca. Jadi kita berdua Pancasila. Rumahnya mana rumahnya? Ponorogo. Masih single apa sudah? Gimana? Single? Ya ini ngedouble semua ini. Single. Satunya yang di tengah. Wow, keren. Namanya siapa, Mbak? Tolong mic-nya di-mute ya. Dipegang. Namanya siapa? Mega. Oh. Kamu Mega, aku Mendung. Kita berdua Mega Mendung. Masih sekolah atau sudah lulus atau kerja di mana? Lulus. Sudah lulus. Lulus apa? Lulus menghadapi kehidupan ya? Lah, sudah lulus SMA? Iya. Kuliah? Enggak. Dulu SMK atau SMA? SMK. Ngambil apa? SMK-nya ngambil apa? Perhotelan. Aja nganti sing duwe lho nek jimo nang hotel. Ya orangnya cantik, senyumnya manis karena untune gingsul. Wong wedoknya untune gingsul nek mesem mesti manis. Bojoku kae ya ngono, sak cewangkeme gingsul kabeh. Arek muni merongos gak mentolo bojone dhewe ya. Winginane surup-surup gegere wong sak desa. Biasane nek magrib lak nggawa sajadah. Lah wis sajadahe teles bar dikumbah. Delalah bojoku pas sujud. Lah kok untune nyantol karpet. Biar ngadeg karpete kentut geger wong sak desa. Nek wong mangan karpoan. Saiki wis gak mungkin tak bacok ndase. Satunya mic-nya dipegang satunya. Wih, jan hebat, cantik. Pakaiannya hitam, jilbabnya kuning, sawang saka kono kaya madu mongso. Mbak siapa dong namanya? Mbak siapa? Farida. Siapa? Farida. Aku adalah sembara. Itu malampirnya lah itu. Kenek terus deh salahin yang ngarep. Farida masih sekolah atau sudah lulus atau kuliah? Baru wisuda. Oh baru wisuda. Wah ternyata kamu porno ya. Wisuda enak cara Jawane wisuda. Berarti ra nganggo klambi deh.
Wis sudah ya. Anu kuliah ya, kuliah. Kuliah di mana dulu? Kuliah di mana? Di UI. Di Style Madiun. Oh, Style Madiun. Wow. Saya di sana lama loh, 5 tahun saya. Saya becak di sana. Neng ngarepe loh Mas, neng ngarepe maksudnya. Rumahnya mana rumahnya? Madiun. Madiun. Ungu. Dekatnya Mbah Jambrong. Saudaranya. Mbah Jambrong. Ya. Wong sing gedhi rambutnya dawa. Mbah Jambrong. Anaknya atau apanya? Tetangganya. Hah? Apanya? Dekatnya Dembelang. Oh, dekatnya Dembelang. Sudah punya pacar apa belum? Sudah. Sudah. Kalau dilihat dari hidungnya yang kemeringet itu sudah. Nyanyi ya bertiga ya. Naninya boleh berdiri apa enggak? Boleh juga ya berdiri. Berdiri boleh Pak Ibu nggih. Nyanyi ini ngadeg nggih. Ngadeg sedaya nggih. Ayo. Oh kita. Oke, kesini. Sini, ayo tiga-tiganya ayo. Ketiga-tiganya. Siap. Masuk. Kamu juga. Kamu ayo, bertiga. Sini Mbak. Mbak, sampai nek omahe ngarepe nek sawahe, aja nganti turu ning ngarep lawang. Bojoku lemu niki turu ning ngarep lawang pas nek wong panen. Lah iki sing sasak ning kene iki. Sasake ceblok berarti. itu ayo sini ayo cakep. Wah, cantik. Kemayu jasa ini. Kamu juga ayo. Halo, sini apa enggak? Ayo. Gimana? Enggak apa-apa. Bukan penyanyi ya? Wah, nengganku telung sasi mesti dadi we. Dadi cangkem. Sini enggak apa-apa. Ikut nimbrung sini. Oke. Iya. Mic-nya kurang berapa? Oh, satu pakai mic saya. Bertiga ya, nyanyi lagunya apa? Silakan. Ada permintaan lagu mungkin ya? Bojo Galak ya. Pak Sri Huning, Sri Huning. Terus siapa? Podang kuning cocok ya, masuk. Podang kuning. Sakitnya siapa Mas? Pamer bojo, oke siap. Oke. Gubuk Asmara, oke siap. Iya. Iya. Berhubung Mbak Sela ini penyanyi dangdut yang pernah masuk TV dalam dangdut Bintang Tempura. Biar menyanyikan lagu, silahkan. Mbak Sela, ayo ke sini, musik. Siap. Oke. Sawangan. Ya sawangan. Apa aku kurang gede? Oh ya ageng iki. Siap. Oke. Oke. Siap. Semut ireng lagunya Sawangan bersama Neng Sela. Opo aku kurang kaki? Opo aku Maju, Kak. kurang sayang? Kapan
Yo, monggo. Aku roh dipikir. Jika pikir.